Oke guys, jumpa kembali bersama dengan channelnya Tukang Ngarit. Kenapa dinamakan Tukang Ngarit? Mereka dengan ngarit sapimu kaliran. Muah itu menandakan kaliran, bukan menandakan sebuah kecepatan yang manja. Oke, kali ini sudah kembali di home base PT Perketongan Mandiri TBK yang menangani masalah-masalah yang berkaitan dengan perketongan. Oke, langsung baik. Kali ini kita akan men-spill cara membuat tali untuk membongkoi suket. Nah, ketika kita mengarit kang di kebun ya, kita perlu alat untuk bisa membawa pulang rumputnya atau membongkoi, namanya tali. Nah, ini tali dadung. Nah, ini panjangnya sekitar 2 meter, 2 depo ini, rong depo lagi 2 meter. Ini tali ini ya, ukurannya tali ini gadung iki ya sak driji jentik begini. Nah, kuwi kurang lebih 2 meter. Nah, ya iki lho alat sing dienggo ngarit, nggo bongkoki suket. Nah, seperti ini kita sepil. Nah, ya seperti ini. Ini salah satu ujungnya itu nanti kita selomoti kapan nih bang? Selomoti itu dibong neng kompor, neng geni, supaya enggak berjabrik-jabrik. Nah, di selomoti neng geni, yang pucuknya ben rapi. Terus pucuk sing siji nih kang, yang satunya lagi kita kasih besi ya, yang bisa dilengkung, yang bisa untuk bangunan gitu loh kang, sing cilik wae. Nah, itu kang, sing pucuk ini kudu diselomoti kang, supaya apa? Supaya enggak jabrik-jabrik. Nah, gitu. Lah pucuk siji ne kuwi diwehi kawat sing kita lengkung, kita bentuk huruf S. Ya. Yang satunya ya, pucuk satunya kita kasih kawat kawat besi yang kecil aja kang, ben penak dilengkung. Lah dilengkung. Nah, siji ne rapet gitu. Nah, siji ne longgar, kira-kira ya sak driji kan ya, sak driji mlebu. Nah, sak siji ya bentuknya es kan bentuknya. Nah, bentuknya es, siji rodok mangat, siji mingkup. Nah, tujuannya apa kan? Tujuannya kanggo nyantoli dadung itu nek pas nali. Nah, iki kan. Nah, bentuk es loh kan. Nah, siji ya to nutup, sing siji nih mangap. Nah, kurang lebih rong driji, sak driji atau rong driji. Nah, engko gunane kang, kanggo mengikat tali ini. Kang ya. Nah, iki enek 3 tali kang. Iki kudune 4 kang. Amarga setiap sak bongkok suket kuwi membutuhkan 2 tali kanan dan kiri. Ngono kang ya. Langsung wae kita sepil cara pemakaian neng rumput ya. Iki sepil cilik-cilikan wae kang. Nah, ngono kang, tujuane ngono kang, dicantoli ngono kuwi. Nah, gitu. Terus ditarik. Nah, ditarik ini kan nyiset. Nah, nyiset terus akhirnya kenceng. Nah, akhirnya bisa untuk, nah seperti ini kang, iki sepil nih kang, turunnya kang. Nah, ini kan pojok sebelah kiri misalkan iki kang ya. Nah, ngono kuwi lah dilebokne dadunge ngono, ya udah digeret kang. Nah, set. Nah, ngono kan kok pas pramuka ngono kang, wis dulang to mbiyen kang. Nah, kurang lebih ya ngono kae lho kang, gak usah dijelaskan mendetail kang. Malah kowe bingung ya to kang. Nah, terus pucuke siji nih. Nah, iki kan siji nih kang. Lah pucuke siji nih, lah kuwi ya ditali kang. Ya padha kaya kuwi mau. Ya dilebokne dadunge, wis langsung golek huruf S sing mangap. Nah, huruf S sing mangap kuwi mau, kawat sing huruf S sing mangap kuwi mau dileboni dadung. Ngono kang. Ya pelan-pelan bae kang, lebokne gak usah kosul-kosul kang. Salah-salah kang, dibalik sik. Nah, kuwi ya dilebokne terus ditali, disiset nih kang, digeret ya toh. Pastikan kencang. Semakin kencang itu semakin enak kang. Nah, ini terus ditali. Nah, seperti inilah dadung ya, dan cara menalinya, cara membuat tali dadung dan cara mengaplikasikan pada rumput. Nah, kanggo ngarit, kanggo bongkoki suket. Bongkoki kapan? Bongkoki iki ditumpuk gitu, dibongkoki terus gawa mulih. Pas ning kebun digawa mulih. Nah, iki jenenge dibongkoki. Seperti itulah tutorial cara membuat tali yang digunakan untuk mencari rumput di kebun. Ya. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share channelnya Tukang Ngarit.
Ya nek wis gak dienggo Kang, wis gak dienggo niki Kang nah iki wis gak dienggo misalkan apa sing rumpute wis dipakane ya to lah diukel-ukel ngene Kang. Nah diukel-ukel ngono lah sesuk dienggo maneh nggo golek rumput. Nah wis ngono Kang.